sang pati sigra anata baris nyawiji gumolong dampyak gumregut lampahe binarung krapyak wah tangagati gumelar ngebeki sora ing gumuruh udaling Prawadya bala yen tinandra kadya ngasta umbul-umbul patrape para prajurit para tamtama lumaksana magita kita samya yo Batara putrae wadya kumura tumandang girang-girang juga tandang-tandang cumanda gagaku mereka keliru perang wasamapta siyaga ya makarya ngangkung karyane praja muris harja ayo ngger majuing palagan kene sing ati-ati sing prayitna yo ngger lho ya was ayo sing hati-hati yo ngger yo oh ayo dong ya ayo ngger waspadake ngger lho wase tuh sing hati-hati waspadake ngger wase wase ayo
bersama Turangga Satria Muda. Ya. Ae. Ya. Ae. Ya. Ae. Ayo ae langkat langgut lira lire kancang ngane wis metu bakal golek mapan cingkrak rame penontone sorak-sorak. Ya. Ae. Ae. Ya. Lirak-lirik goyang goyo kae jaranane wis metu bakal golek papan cingkrak rame penontone sorak-sorak. Yo ayo ker waspada nger. Ya. Ayo waspadake. Yo ayo sing hati-hati sing waspada yo ngere. Wase suwe ora jamu godhong telo suwe ra ketemu temu pisan ning ati gelo suwe ora jamu godhong telo wis suwe ora ketemu temu pisan satria muda. Was yo Suwe ora jamu godhong maniran. Suwe ora ketemu pisan dadi pikiran. wonge teko. Suwe ora jamu godhong kates. Suwe ora ketemu pisan sabar. Was ayo nger sing hati-hati waspadake yo nger yo. Lah yo lo was Ya. Awas ayo dong. yo alon-alon wonge teko. Wah. Tetep nomor loro wonge teko. Yo was lah lo
iya mak. Wah. Ya. Ya. Mas Pur. Ye. Ya. Lah. Yo. Was, halo. Ya. Ye ah, ye ah. Ya. Ya. Ye ah. Ya. Ya. Lo. Lah. Lo. Ya. Lah. Lah. Ye ah. Ye ah. Ye ah. Ye ah. Ye. Ya, yo, yo, ya, yo, yo, ya, yo, yo, ya, Ayo Mas Pur. Iki mboten kesepen gending lewung menika kula kenturaken kagem dulur-dulur YouTuber menika ingkang sampun kersa rawuh ing siang menika. Semoga lewung dipun midhangetaken matur sembah nuwun. Ayo dok, goyangane yo. Yo. Yo.
teko, Mak. Oh. Yo. Yo. Yeah. Yeah. Ye. La. Was. Yeah. Ya. Yo. Jos. Ya. Ya. Jos. Jos. Lu. Ya. Jos. Jos. Lu. Ya. Jos. Jos. Yo. Ayo. Mas Pur ayo. Ayo Mas Pur. Iya main. Ngono lho kociko. Gentayangan yen nawan ratu yang mangan. Ngono. Mopisian yen delutan bisa turu. Ampung tansah mikirake sliramu. Wes suwe pisah lagi saiki ketemu. Dang ake cah ayu jedak aku. Dimen mari kangen waton sliramu sumanding. Yo. Yo. Was. Yo. Yo. Ayo. Ayo Mas Pur. Ayo. Ayo. Loh, was ayo ker, sing hati-hati was podo ker. Yo, lah. Was, lah. Ayo, waspada ke ayo. Loh, ayo. Ning sepi Ah. Tranyo tresna
mbok ne mas jalewong tulus beci setiamu ayo bareng tak kanteni bebarengan ing bebrayan yo waspada yo ngger yo sing ati-ati sing siap siaga ngger wase Ayo mak Mana Mas Pur wah. Iya. Iya. Jroning sepi ratri tranyong rasa bagus jebul munggah yang ayangmu Duh ni mas jeng leleda becek tulus jamu ayo bareng tak kanteni bangun jiwa tanpa bebrayan Yo. ayo mak Yo. Mamane katur menika dulur-dulur penggemar kesenian turangga Satrio Muda. Ingkang dipun pandhegani dening Bapak Riyanto. Asli lho gendingan. Mong sliramu kang dadi mani kalebu hati hendarano hekaton malelo balengku mugia tansah eling senadyan ado rasaku tansah sumanding
adoh rasaku tansah sumangking rena wengi aku mung tansah ngateni kan tegapan ngidam tetes sang tresno wong sepupu dadi tetalinting hatiku kan tansah anandang kasmaran yo goyang lagunya mering sliramu tansah gandeng rempeng kaya mimi dono ya ayo Mas Agus Ya, ayo do. Ayo, sing hati-hati gar ayo.